Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi asrari fid dharain. Akhlaqul banin Jasalis Ustaz Umar Al-Bariyah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qismul awal utawi dunduman kang pertama iku fil adabi mertelake tunerangaken ing dalam pira-pira sopan santun. Ingkang awal adabul masyi, adabe lumaku. Innal masyi adaban yajibu alaika. Sak temene iku kaduwe mlaku adaban ana apa adaban ana pira-pira sopan santun yajibu kang wajib apa adab alaika ing atase sira. Ayuhal waladuhe eling-eling ana al-azizu kang mulya ang ta'mala ing yen to nglakoni sapa sira biya kelawan adab litaslimah supaya selamat sapa sira minal adza saking piloro wa ta'isya lan urip sapa sira muhtaraman kale terhormat bainan nasin dalam antaraning manusia. Sesungguhnya berjalan itu mempunyai adab-adab wahai anak tercinta yang harus engkau amalkan agar engkau selamat dari gangguan dan kamu hidup terhormat di antara masyarakat, di antara manusia. Engkang awal al-awal kang tuqaddimah. Yen to dingenaken sapa sira rijlaka ing sikil sira al-yusra kang kiwa ing takhuruj jika ing dalem nalikane metu sira menal baiti saking omah. Wa taqula lan yen to maca sapa sira bismillahi tawakkaltu 'ala Allahi la haula wala quwwata illa billah. Saterusé. Bismillah kelawan asmane Allah tawakkaltu pasrah sapa ingsun 'ala Allah ing atase Allah la haula ora ana reka daya ngeteh maksiat wala kuwata lan orang kekuatan nglakoni ibadah iku mujud ila billah kejaba lan Allah. Allahumma do Allah ini a'udzubika an adilla a'udzalla azilla auzalla. Allahumma do Allah ini sak temene kula iku a'udzu nyuwun pangreksa kula ing Tuhan dhateng Tuhan an adil ing yen to nyasaraken kula a'udzulla utawa den sasaraken kula azila utawa mlesetaken kula auzala utawa den plesetaken kawula au adlima utawa nganiaya kula audlah utawa den aniaya sapa kula sinten kula au ajala utawa ngumbar utawa ya bodhone sapa kula ngumbar sapa kula au jala den umbar den bodhone sapa alaya kawula au abagiya utawa lacut kula au yebuga utawa den lacuti sinten alaya kula wa ang tamsalan yen to mlaku sapa sira fi nafsika ing dalem sejo manfaat kanggo awak sira au ghairika utawa kanggo liya sira wala tamsi lan aja lumaku sapa sira litak mala krana nglakoni sapa sira maksiatan ing maksiat siji au litadurra utawa sejo mlarat sapa sira ahadan ing wong suci fa inna rijlaka mongko sak temene sikil sira iku kasairi a'dhaika ta fa inna rijlaka mongko sak temene sikil sira kasari a'dhaika ya mengkono-mengkono to sekeren pira pangkuta sira iku amanatun dadi amanah ing dakae dalam sanding sira to ing dakang den pasrahaken sira wasatashhadu wasatahdatu lan bakal nekseni opo a'dhauka alaika ing atase sira bi amalika kelawan pira-pira ngamal sira yaumul kiamat ing dalem dina kiamat kama kala kaya oleh dawuh sapa Allah taala yauma tasyhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim warjuluhum bima kanu ya'malun. Yauma tasyhadu ing dalem dinane nekseni alaihim ing atase wong akeh opal sinatum pro lisane alladzi tawa wong akeh wa aidihim lan tangan-tangane wong
wa arjulum lan pira-pira sikile wong bima kelawan apa bae kanu kang ana sapa ngake ku ya maluna padha gawe sapa ngake. Bismillahirrahmanirrahim. Hendaklah engkau dahulukan kakimu yang kiri pada waktu keluar dari rumah dan kau ucapkan dengan nama Allah, kepada Allah aku bertawakal, tiada daya dan kekuatan melainkan dengan pertolongan Allah. Ya Allah, aku berlindung kepadamu agar tidak tersesat atau disesatkan orang, atau tergelincir ataupun digelincirkan orang, atau berbuat aniaya atau dianiaya orang, atau tidak menghiraukan ataupun tidak dihiraukan, atau menganiaya ataupun dianiaya orang. Dalam kau berjalan untuk memberi manfaat bagi dirimu atau bagi orang lain dan tidak berjalan untuk berbuat maksiat atau menyakiti seseorang, karena kakimu sebagaimana anggota-anggotamu yang lain adalah amanat kepadamu yang akan bersaksi atas dirimu terhadap amal-amalmu itu pada hari kiamat. Sebagaimana firman Allah dalam surah An-Nur ayat 24, pada hari ketika lidah, tangan dan kaki mereka menjadi saksi atas mereka terhadap apa yang dahulu mereka kerjakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayakuna lan yento ana pemasyuka oleh mlaku sira kewasatan sedengan lasaran ora kecepetan jidan lan banget, wala batian ora ya kendhu ora alon jidan kang banget, kama amaraka kaya oleh perintah ka ing sira sapa Allah taala bi qaulin dawi Allah wa qasidu fi masyika waksilan sira fi masya dalam mlaku sira. Wa qala ngendika sapa Nabi sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suratul masyi utawi rikate te cepete mlaku iku tudhibu bisa ngilangake apa suratul masyi bahal mukminin ing wibawa atau mencorong wong mukmin. Wa fi riwayatin bahal waji ing mencorongi wajah, wala basen ora dadi apa ora bahaya apa tamsyah yen to lumaku sapa sira musiran khalirikat ida kana nalikana mudhalika mengkono cepet iku li hajatin krana ana kebutuhan. Wa fil hadis salat sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ala asra ing wektu asar fa asra mongko nyepetaken sapa Nabi sumadakhalanu lim mlebet Nabi albaita ing dalem. Fa fazia mongko kaget sapa nase menungso min surati saking rikate Kanjeng Nabi, saking rikat salat Kanjeng Nabi, fakolang padha Kanjeng Nabi. Zakartu eling sapa ingsun sayan ing suci-wici ming tibrin saking lantaan mas ing dana ana sanding ingsun, pakarih tu mongko sengit ora seneng sapa ingsun ayah bisa yen to ngeker apa lantaan mas ing ingsun, fa amal tu mongko ayah si ayah bisa ngker ngalang-alangi apa saen ing ingsun, fa amartu mongko merintah sapa ingsun bikismati kelawan ngedum ing syekh. Hendaklah engkau berjalan dengan kecepatan yang sedang, tidak terlalu cepat, tidak terlalu lambat, sebagaimana perintah Allah Ta'ala kepadamu dengan firman-Nya, dan sederhana kamu dalam berjalan. Surat Luqman ayat 19. Nabi Muhammad SAW bersabda, terlalu cepat berjalan bisa menghilangkan keindahan orang mukmin. Dalam suatu riwayat kecantikan wajah, indahnya wajah. Tidaklah mengapa berjalan cepat bila mana hal itu untuk suatu yang penting. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW mengerjakan sholat asar lalu beliau berjalan cepat memasuki rumahnya. Jadi cepat mengerjakan sholat asar kemudian berjalan cepat masuk ke rumah, maka orang-orang merasa takut atas kecepatannya. Kemudian beliau bersabda, aku teringat sedikit biji emas yang ada di rumah kami, maka aku tidak ingin benda itu menahanku sehingga aku suruh membagikannya. Wa alla tamsalan jento ora mlaku sapa sira fi na'alin ing dalem sandal wahidatin kang siji. Wa fil hadisi kasebut ing dalem hadis la yamsi ora mlaku
Ora aja mlaku sapa hadukum salah sijine sira kabeh fina alin dalam sandal wahidatin kang siji. Wal yan alhumalan becik nganggo sandal sapa hadukum ing karo-karone ing sandal loro nggih jaman kalis kabehane. Auliyakhlak huma uta nyopot sapa akad ing karo-karone sandal jaman kalis kabehane. Wala tadukolan aja apa jenenge iku ndak gaduk-gaduk sapa sira aja gaduk-gaduk ado ing bumi bikodame kelawan dalaman sira alpina likau kelawan sandal sira. Qala ta'ala Bismillahirrahmanirrahim. Wala tamsilan aja mlaku sapa sira fil ardi ing dalem bumi marohan kali sombong. Innallaha sak temene Allah iku la yuhibbu ora demen sinten Allah kula mukhtalin ing sekabehane wong kang padha sombong fakhurin tur kang angkat. Wa fil ayatin dalam ayat al-ukhra kang liya wala tamsilan aja lumaku sapa sira fil ardi dalem bumi marohan kali sombong. Innaka sak temene sira kulan takhriko ora bakal nembus sapa sira lado ing bumi. Walang tablu lan ora bisa tumeka ora bisa nekani sira sibala ing gunung tulan apane tulan dhuwur itu. Wa ala tatamaya lan yen ora lenggang lenggong ora lenggak-lenggok sapa sira ya mena khalin dengan wasimalan iwa wala takhtira lan ora ngobah-ngobah sapa sira biyadaika kelawan tangan loro sira kibran krana sombong wa usulan gumedhuta ujub. Wa bil hadis nang dalam hadis nadara mirsani sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila bidujana marang bidujana wa khalata bidujana kuya tabakhtaru sombong sapa bidujana baina sofaine ing dalem antarane barisan loro fi uhudin ing dalem perang Uhud. Faqala mengko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna hadhihi sak temene iki kelakon iku misyatun lelakon inna hadhihi setengah lakon utawa mlaku ki misyatun lelakon yubiduha kang tentu ing lelakon ing laku sapa Allah ila fi hadal makan kejaba ing dalem ikilah panggonan. Wa fil hadis lan ing dalam hadis al akhari kang liya baina main dalam suci waktu rajulun wong lanang iku yamsilu maku sapa rajul fi khulatin ing dalam pakaian tuk jibu kang gawake apa khula ing rajul kang gumunaken ing rajul apa nafsu awake rajul. Murajilun iku tur iku njungkasi sapa rajul rasau ing sirah rajul yahtalu tur lenggak-lenggok kumedhi sapa rajul fi masyiyati ing dalem lakune rajul. Itu khosawatu madan ngeblesake sapa Allah Gusti Allah biklan rajul bahwa kalau tawi rajul biya tajal-jalu ambles iku ya tajal-jalu kecil-kecil ambles sapa rajul fil ardi dalam bumi ila yaumil kiamati maring dina kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Hendaklah engkau tidak berjalan dengan memakai satu sandal. Dalam hadis, jangan seorang dari kamu berjalan dalam satu sandal. Hendaklah ia memakai kedua sandalnya atau melepaskan kedua-duanya. Jangan engkau membenturkan kakimu atau sandal ke bumi. Allah Ta'ala berfirman, jangan engkau berjalan dengan sombong di muka bumi. Sesungguhnya Allah tidak menyukai setiap orang yang sombong dan tidak menyukai orang yang membanggakan diri. Luqman ayat 18. Dalam ayat lain Allah berfirman, jala engkau berjalan di muka bumi ini dengan sombong, sesungguhnya engkau tidak akan sanggup menembus bumi dan tidak akan mencapai setinggi gunung. Al-Isra ayat 37. Dalam engkau tidak berlenggak-lenggok ke kanan dan ke kiri, jangan mengayunkan kedua tanganmu dengan sombong dan bangga. Dalam hadis, Nabi Muhammad SAW melihat kepada Abi Dujana yang berjalan dengan sombong di antara dua pasukan di Uhud, maka beliau bersabda,
Sesungguhnya berjalan yang sebagian dibenci oleh Allah kecuali di tempat ini karena pas waktu perang. Dalam hadis lain, di saat seorang laki-laki sedang berjalan memakai baju yang dibanggakan sambil menguraikan rambutnya dan berjalan dengan sombong, tiba-tiba Allah Bismillahirrahmanirrahim. Wafil hadisi, suatu ketika ada seseorang berjalan dengan memakai pakaian Bismillahirrahmanirrahim yang dibanggakan sambil murajjilur ra'sahu, menguraikan atau menyisir rambutnya dan berjalan dengan sombong. Tiba-tiba Allah membenamkannya sehingga ia masuk ke dalam hingga hari kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alla tatalaffat lan yen ta ora geleng-geleng sapa sira biduni hajatin kelawan tanpa hajat. Wa alla tatalaffata lan yen ta ora geleng-geleng sapa sira biduni hajatin kelawan tanpa hajat. Bismillahirrahmanirrahim. Au tataharruka utawa ento ora bergaya sira, bergaya iku obah-obah polah bi harokaten kelawan pira-pira gaya ghairi laikoten kang ora patut. Lasyaman luwih-luwih ila kana nalikane ana iku fi dalem harokah gaya apa tasyabbuhun nyerupani lipin nisa iklan wadon. Waqad la'ana lan temen wis paring laknati sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mutasyabbihina ing pira-pira wong kang nyerupani minar rijali saking kebayane wong lanang bin nisa kelawan wong-wong wadon. Wala tata'ammada lan yen ta ora sengaja sapa sira an-nadhara ing mandeng ing ningali fin nawafi dalam pira-pira jendela wal abwab lan pira-pira lawang afi wujil marina uta ing dalem ngarepe wong kang padha mlaku warraqibina lan wong kang padha nunggang wa khusun apa maneh anisa ing pira wadon al ajnabati pira-pira kang liya. Bainan nadhara mongko saktene mandeng ningali ilaihina maring nisa al ajnabiyah iku haramun haram li anahu karena saktemene nadhar iku yazra'u nukulake apa nadhar asyahwata ing syahwat fil qalbi dalem ati wa yu'atilan bisa nemokake nekake tenimbulake apa nadhar ila afkarin maring pira-pira pikir fasidatin kang rusak. Sumaila maksiati zina nuli temuka maring maksiati zina wahya utawi maksiati zina iku mingki bari dunubi mingka bari dunubi saking pira-pira gedene dosa. Wal iyadu tanjun kepariksa aku billah lan Allah minasangka ma'asini dunub kabari dunub. Qala Allah ta'ala kul ngucap sira Muhammad lil mukminina maring wong-wong mukmin wa ghudduna supaya ngremake sapa mukminin min absarin saking penwale mukminin wa yafaduna lan padha njaga sapa mukminin furujam ing pira-pira perjine zalika mengkono-mengkono ya ghuddu remake iku azka luwih bagus saking bersihake lahum maring mukmin. Innallaha sa'tamani Allah khabirun dan kang waspada bima klan barang yasnauna kang agawe sapa mukminun ing mah. Wala tamsalan yen ora lumaku sapa sira bena mar'atene dalem antarane wadon loro. Wong wadon loro wakot warada mengko temen-temen wis kuarit terjadi bil hadis apa nahyun larangan ang dalika sangka mengkono-mengkono masyu bainal mar'ataini. Khaufa ayamassa banget den kuwatirake yen to demek
sapa rajulu wong lanang imro'atan ing wadon laisa kang ora ana sapa mraku bi mahramin mahram ayang dura utawa mandeng sapa rajulai maring mar'ah. Hendaklah engkau tidak menoleh tanpa keperluan atau bergerak dengan gerakan-gerakan yang tidak pantas, terutama apabila terdapat keserupaan dengan perempuan. Rasulullah SAW telah melarang orang laki-laki menyerupai perempuan dan orang perempuan menyerupai laki-laki. Jangan memandang jendela-jendela yang terbuka dengan sengaja dan juga pintu-pintu atau wajah-wajah dari orang-orang yang berjalan dan berkendaraan, khususnya para wanita yang bukan muhrim, karena memandang mereka adalah haram sebab bisa menanamkan syahwat di dalam hati dan menimbulkan pikiran-pikiran yang buruk. Kemudian melakukan maksiat zina yang termasuk dalam dosa-dosa besar. Semoga Allah melindungi kita darinya. Allah Ta'ala berfirman, katakanlah kepada orang laki-laki yang beriman, hendaklah mereka menahan pandangannya dan memelihara kemaluannya. Yang demikian itu lebih suci bagi mereka, sesungguhnya Allah Maha mengerti apa yang mereka perbuat. An-Nur 30. Jangan engkau berjalan di antara dua orang perempuan. Disebut dalam hadis larangan melakukan itu karena khawatir orang laki-laki menyentuh perempuan yang bukan muhrimnya atau memandang kepadanya. Wa idza ra'aita lan nalikane weruh sapa sira jamaatan ing gulungan yatakhasumuna kang padha para batu sapa jamaah famil ataibi mongko iku setengah saking tata krama ing tusata yen ndameaken sapa sira baina dalam antaran jamaah. Idza stata'ta nalikane mampu sapa sira amalan krana ngamalaken pikir Allah innamal mu'minuna ikhwatun faslu baina akhwaikum. Innamal mu'minuna amsine wong mukmin kabeh iku ikhwatun dadi sedulur fasli mengko padha ndamekna sira kabeh baina akhwaikum dalam antarane sedulur sira kabeh. Wa fi kulan dawuh jeneng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ukhbirukum apa ta durung ngabari sira kabeh bi Abdullah lan ngamal kang luwih bagus min darajati sami tinimbang derajate poso wasuratil lan surat wasuratil sedekah. Qalu jawab sapa sahabat qala bala nggih dereng jenabi qala dawuh Nabi islahu datil mubini yaiku ndameno antarane wong kang lagi ribut, kang lagi percekcokan permusuhan. Baina fasada dzatil baini mongko sak temene rusake keributan permusuhan wa ya fasa huwa iku wa utawi fasadu dzatil baini kul khaliqatu kaya gunting. Bismillahirrahmanirrahim. La aku ora matur sapa sun tahliku ngethok apa khaliqu asyara ing rambut walakin tahliku tapine ngethok apa khaliqah gunting adina ing agama. Wa dalam tasati lan nalikane ora kuasa sapa sira fabtaid mongko ngedono sapa sira anu saking jamaah. Ngedono sira wala tastarik lan aja melok apa jenis cekuton sapa sira, aja amprul sira iki melok ngewangi. Maum sertane jamaah tatafarrah utawa aja aweh kesempatan sapa sira alintasi jamaah. Wa kadzalika lan kaya dene mengkono-mengkono. Bismillahirrahmanirrahim. Islah baina ndamekno ida sotafta nalikane bismillahirrahmanirrahim. Bener itu merangguli sira unasan ing menungso akeh yamzahuna kang geguyunan sapa nas. Dadi ida sotafta nalikane nemoni sapa sira menani nemoni sira unasan ing wong akeh yamzunu kang bergeguyon sapa nas ayatakalamuna utawa padha guneman sapa nas bikalamin kelawan guneman goil laiken ora patut ayu udunaka utawa padha nglarakaken sapa nas ing sira bikalimating kelawan gunemane nas fa'arid mongko mengo sapa sira
ngalih lah anukum sangka nas wala tubala jemur dulene sapa sira bi kelawan nas amalan krana ngamalaken bi qali lan ta'ala wa idza sami'u lagwa a'radu anhu wa fil alaida wa idza sami'alikane ngrungu sapa wong akeh lagwa ing lelahan ing lagu a'radu mongko padha mengo sapa wong akeh anu sangka lagu wa fil ayati dalam ayat ukhra kang liya wa ayatur rahmani lan kaulane Allah kang maha asih utahe pira-pira kaulane Allah kang iku alladzina yaiku wong akeh yamsuna kang padha mlaku sapa alladzina ala ardi bumi hawanan khale ngasor wa idza khatabahum lan nalikane ngomongi ing alladzina sapa jahiluna wong kang bodho-bodho qalu mongko padha jawab sapa alladzina salaman selamat kula saking wong jahilin wa qala lan ngendika sapa syair khatibun safihu bi kulli kubihin wa akrahu an akuna lahu mujiban yukhatibuni ngomongi ing ingsun sapa si wong kang mendhu wong bodho Bikuli kuhum kelawan saben-saben omongan Allah wakrahu lan geding to sengit sapa sun an aku yen tono sapa maring safi kumujiban kang jawabi yazitu nambe sapa safi sabatan ing bodhone wa yazitu nambe sapa sun hilmane arise kautin dene kayu zatahu nambe ing ut apa ikhraku ngobongi apane tiban lengone. Apabila engkau melihat sekelompok orang saling bertengkar maka termasuk adalah engkau damaikan di antara mereka bila engkau sanggup. Demi mengamalkan firman Allah sesungguhnya orang-orang mukmin itu bersaudara, maka damaikanlah antara dua orang saudaramu yang berselisih. Al-Hujurat ayat 10. Dan sabda Rasulullah, maukah aku beritahu kalian tentang sesuatu amal yang lebih baik daripada derajat puasa, sholat dan sedekah? Para sahabat jawab, dia mau berlebatan memperbaiki hubungan orang-orang sesamamu karena kerusakan hubungan di antara sesama itulah yang menjadi pencukur. Aku tidak mengatakan ia mencukur rambut, tapi mencukur membinasakan agama. Apabila engkau tidak sanggup maka jauhilah mereka dan jangan ikut serta bersama mereka atau menyaksikan mereka. Begitu pula jika engkau menjumpai orang-orang yang sedang berguru atau berbicara dengan pembicaraan yang tidak layak atau mengganggumu dengan kata-kata mereka, maka berpalinglah dari mereka dan janganlah memperdulikan mereka sesuai dengan firman Allah Ta'ala. Dan apabila mereka mendengar perkataan yang tidak bermanfaat mereka pun berpaling darinya. Al-Qasas 55. Dan hamba-hamba yang baik dari Tuhan yang Maha Penyayang itu orang-orang yang berjalan di atas bumi dengan rendah hati, dan apabila orang najis menyapa mereka mengucap kata-kata yang mengandung keselamatan. Al-Furqan 63. Penyair berkata, orang bodoh yukhatibuni safi, orang bodoh berbicara kepadaku dengan setiap perkataan yang buruk dan aku tidak ingin menjawab. Ia menambah kebodohan, aku menambah kesabaran. Seperti kayu garu yang semakin harum bila dibakar. Wa antu salimalan yenta wa salam sapa sira alaman ing atase wong laki tahu kang petuk kang ketemu sapa sira ing man wa illam ta'rif senajan ora kenal tuwa turun kenal sapa sira ing man wa fil hadis sa'ala matur sapa rajulun wong lanang Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayul Islam tawin didi Islam ku khairun wa bagus. Kala jam Nabi tutimu aweh mangan sapa aweh panganan sira atau maing panganan. Wa taqra'ulan maca akan sapa sira salam alaman ing atas wong arep kang kenal sapa sira manan wong lam ta'rif kang durung kenal sapa sira. Wa tangkulan becik ana polika ka petuan sira tetemuan sira maring wong iku bibasya saten kelawan sumeh. Wa fil hadis sila tahkiruna aja ngina temenan sapa sira menal ma'rufi saking perkara kang bagusan siji-wiji walau angtal ka senajan yen to madhep sapa sira aku ing dulu sira biwajin kelawan rai tolikin kang ajer
Wa tustahabulan den sunataken opal musafahatu salaman. Berjabat tangan aidan khalimana indalika ing dalem nalikane ketemu waqt warot lan temen wis kuarit apa mamin muslim dawuh mamin muslimin. Ora ana saking wong muslim ora ana wong Islam loro yaltaqini kang tetemuan sapa wong Islam ro mau bayata sofahane njur padha salam-salaman sapa muslimani illa gufira kejaba den sepura sapa lahuma wong muslim ro qabla ayaftariqa ing dalem sadurunge berpisah atau buyar sapa wong loro. Wa idza masaita lan nalikane mlaku sapa sira ma'aman sartane wong wa kang tenu kang borle gedhe mikasene sira pajal kondadena sapa sira ing man akbaru ala yamini ka ing atase sebelah tengen sira wa ta'akhir lan mundur sapa sira anu sing koman kalan khale sithik wala tukibulan aja demen sapa sira ayam sayen tem mlaku sapa atun suci wara ka ing deleng diri sira wa khale man la takru aja semen sapa sira ayam sayen tem mlaku sapa atun suci amal delma sira baina dalika mongko satane mengkono-mengkono seneng to sengit iku min akhlaqi mutakabbirin setengah-setengah boro-boro pakar dening wong gemudi kabeh. Dalam kau berjalan di sebelah kanan agar selamat dari dalam kau memberi salam pada orang yang kau jumpai walaupun kau tidak mengenalnya. Dalam hadis seseorang bertanya kepada Rasulullah SAW, ajaran Islam manakah yang paling baik? Beliau menjawab, engkau beri makan orang lain dan engkau sampaikan salam kepada siapa yang kau kenal maupun yang tidak engkau kenal. Dalam perjumpaanmu itu disertai dengan senyum. Dalam hati janganlah engkau merendahkan kebaikan sedikit pun walaupun hanya menjumpai saudarmu dengan wajah berseri. Dianjurkan pula untuk berjabat tangan sewaktu bertemu. Disebutkan dalam hadis tidaklah dua orang muslim bertemu lalu keduanya berjabat tangan melainkan diampuni dosa keduanya sebelum mereka berpisah. Apabila engkau berpisah dengan orang yang lebih tua dari maka tempatkanlah ia di sebelah kananmu dan mundurlah sedikit darinya. Jangan menyukai seseorang berjalan di belakangmu dan jangan pula membenci seseorang berjalan di depanmu, karena itu adalah akhlak orang-orang sombong. Wa ang tamsalan jendom laku sapa sira bil jarim dalam arah situ sisi al-ain kang tengen. Ini di luar Indonesia yang sing apik iki wae. Ita siliyama ita supaya selamat sapa sira min khotiril markubati saking kotorane pira-pira apa jenenge iku tumpahan ya kendaraan. Wa angkas tanibalan yen to medhoi sapa sira mawadya ing pira-pira panggonan al-muzlikota kang mlesetaken likaila tajlaqo supaya ora kepleset sapa sira. Awilatu tawa panggonan dia kaya dalam alati jarun tawi pira-pira watu akarun lan pira-pira kotoran. Likaila tasaro supaya ora kepleset sapa sira utawa kotor apa siap buka kakan sira. Wala tamsalin tora lumaku sapa sira pitol ke dalam dalan adu kang rupek alwasi kang jember. Wa ing kana lan senajan ana apa dalan iku akroba luwih parek ilang maksud tiga maring tujuan sira li anaka krana sak temene sira kuruba mata jitu kadang nemu sapa sira ing dalem panggonan rupek dalam rupek rowa eka ing pira-pira gondo karihatan kang ora nyenengake. Autaroto baru sapa sira manandira ing pira-pira pemandangan kepiatan kang elek kang ala. Wakot yakunu lan terkadang ana iku ing dalem dalan apa zikamun disekan sok-sokan ya akhiru kang bisa ngereaken apa dalan sing disekan mau sira alus yang temeka ila gora tiga maring tujuan sira bisa nglawan rikat wala tamsalan yen ora lumaku sapa sira ing kalemane tiga dalam dalan mustahimin kang rame kae namung lamun ana apa kahanan iku labu kaya ngono kuwi ben ra gelem wajib yen sangka dalan sing disek sing rame fatahafat mongko ngreksa sapa sira alama ngatasi barang indah kang ngangkep apa ing dalem sira sing gawa bayane aku tuh bisa berbagai kitab awit dari ing kabeh duit hatta lata dia sing ora kelangan sapa sira ora
ilang apa botol dirham wa yuris lan ngreksa sapa sira minamu soda mati sangka buat tendang-tendangan teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam engkau berjalan di sebelah kanan agar selamat dari bahaya kendaraan. Kalau di luar di musayap kiri dan menjauhi tempat-tempat yang menggelincirkan agar tidak tergelincir, atau tempat yang penuh batu dan kotor agar tidak tersandung atau menjadi kotor pakaianmu. Dan jangan engkau berjalan di jalanan yang sempit dan kotor walaupun lebih dekat dari tujuanmu, karena barangkali engkau mencium bau yang busuk di situ atau melihat pemandangan yang buruk. Terkadang manusia penuh sesak di situ sehingga mencegahmu untuk mencapai tujuan dengan cepat. Jangan pula berjalan di jalan yang banyak orang berdesakan. Bila mana terpaksa melakukannya, maka jagalah apa-apa yang engkau miliki dan buku-buku dan uang supaya tidak hilang, dan hindarilah saling tabrakan. Musuh sama tabrakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wahdar lan wedya sapa sira kuwatira ang tamsin lumaku sapa sira wadian kale nyelehaken yadeke ing tangan loro sira fi khosrika ing dalem lempeng sira tegese malang krek fa inna dalika mongko sak tenan kono tamsi wadian yadeke iku fil mutakabbir penggan kang kemudi-kemudi wa fil iblis lan penggan iblis wa fil yahudi lan penggan yahudi surat Yahudi wa fil hadis lan hadis. Nah nglarang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayu salin ta salat sapa rajulun nang muhtasin khare malang krek wa khosalan nertemtu akan sapa Kanjeng Nabi salat ing salat ya ana ikhtisara karena saat malang krek fian dalam saat iku akbahu luweh Allah luweh elek minggone dimasang saliyane salat wa ya kawatiya sapa sira antak kulen mangan sapa sira autugon ya utawa lakon-lakon nembang sapa sira asnaan masih ing tengah-tengah lumaku wa au tarfa utawa bantaraken sapa sira sauta kaing swara sira tasfir atau nyuling. Bismillahirrahmanirrahim. Nyuling sapa sira bifang kelawan cangkem sira au taqif auto mandek sapa sira fitori ki dalem dalan limuncaratil fuduli krana namung lelewean. Wana dorulan ningali lama maring perkara layak ning orang maede pemain sira auto di utang larakaken sapa sira ahten wasinal maring sangka perong kang padha liwat padha lumaku faklu dalika mengko tasab kabene mengkono-mengkono kabeh penggawean iku mokhalung kang nulayani li adabil masih maring adabil lumaku wa idza qabadalan alikane Bismillahirrahmanirrahim. Qobal dan rimo sapa sira nemoni sapa sira santika ing kanca sira wala tamzah mongko aja geguyon sapa sira aja sembrono mau sertane kanca wala tastaqifuhu lan aja golek mandeg sapa sira ing kanca illa li hajat ing kejaba krana hajat aja jak mandeg ning dalan wa idza sotafata lan nalikane ngenani sapa sira dhaifane wong kang apes ketemu ing wong kang apes fase mongko nulungono sapa sira dhaif audo lan wong nemu ing wong kang kesasar fa arsyid mongko nuduhna sapa sira ing dolan au amato ketemu wong wuta fa arifu mongko merono sapa sira mutaatur ing dalane au kut utawa nuntunna sapa sira nuntuna hu ing akma ila maksudi maring tujuane akma. Wa fil hadis utawa ing dalam hadis man utawi sapa kodan nuntun sapa man ame wong wuta arba'ina ing 40 apane khotbatan jangkane wajib wajib loko dewe man sing nuntun apa jenatus warga. Wa idza aradala nalikane ngarepaken sapa surang takburin tur nyabrang liwat nyabrang sapa sira janibaing arah kang liya ang arah-arah al-akhir kang liya fala tastajil moko aja kesus sapa sira wang tulun ningalon sapa sira awan kawitane yamen khale alam menengen awasen mengiwa tengok kanan kiri tasne sapa selamat sapa sira khotir sangka kekhawatiran tumara bahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan engkau berjalan sambil meletakkan kedua tanganmu di pinggangmu, karena itu adalah perbuatan orang-orang yang sombong dan perbuatan iblis serta perbuatan kaum Yahudi dalam sembahyang mereka. Dalam hadis Rasulullah SAW melarang orang melakukan sholat dengan bertolak pinggang.
Beliau mengkhususkan tentang sholat karena bertolak pinggang pada waktu sholat lebih buruk daripada lainnya. Janganlah engkau makan atau bernyanyi waktu berjalan, atau mengeraskan suaramu, atau bersiul, nyuling, atau berdiri di jalan hanya karena ingin tahu dan memandang sesuatu yang bukan kepentinganmu, atau mengganggu seseorang yang sedang berjalan. Semua itu bertentangan dengan adab pada waktu berjalan. Apabila engkau berjumpa dengan temanmu, maka jangan berguru dengannya dan jangan menghentikannya kecuali untuk suatu keperluan. Apabila engkau berjumpa dengan seorang yang lemah, maka tolonglah dia. Apabila engkau bertemu dengan orang yang tersesat, maka bertemu dengan orang yang sesat, maka bimbinglah dia. Atau bertemu dengan orang yang buta, maka tunjukkan jalan kepadanya, atau tuntunlah dia ke tempat tujuannya. Dalam hadis, barang siapa menurut orang buta 40 langkah, wajiblah surga baginya. Apabila engkau ingin menyeberang ke sisi lain, maka janganlah terburu-buru, lihatlah dulu ke kanan dan ke kiri agar engkau selamat dari bahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yajuzulan ora wenang laka kedue sira apa antak yen to nekani sapa sira hajat kang hajat sira fikori ati tore yen dalam tengah dalan. Kama yaf'alu kaya oleh kaya kama kete barang ya kang agawe ing sapa man wong laisa kang ora ana iku ing dalam sanding men apa adena adabin parek utawa sedidik adab. Wala yurailan ora jaga sapa man asyata ing kesehatan ala umum kang bangsa umum. Waqat waluta temen sekuaret apa larangan ang dalikan sayang mengkono-mengkono kabeh larangan mau. Wafil hadis lengas dalam siji hadis man utawi sapa iku adang larakaken sapa man al muslimina wong Islam fiturukin dalam pira-pira dalane muslimin wajibat mongko wajib alen desen laknatu melaknate muslimin. Wa fi dalika ing daliku ing dalam kono-kono bismillahirrahmanirrahim idza untawing larakaken syadidun kang banget maring wong kang padha liwat. Wa bi hasilan kelan oleh yustahabu den sunataken mingkang sanga sira pang tumita yen to ngilangaken sapa sira al ada ing piloro anitori sangka dalan kala ngendika sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al iman temene kubidun ana punjulan wasabun nabi 78 subatan cabangane lebih iman iku lebih dari 70 cabang. Fafdol mengko telah utama-utamane sabuna supaya iku kaulu la ilaha illallah ucapan la ilaha illallah wa atanate andap-andape 70 sabangan iman iku iman betul ada ngilangaken piloro anitori sangka dalan. Wa qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimah laqatur atu teman-teman ora sapa sing rajul lanang ya taqallabu kang miter-miter sapa rajul fil jannati swarga fi jaratin sebab wit-witan ai bisa jaratin kelas tegese kelan sebab wit-witan. Koto akan ngetok sapa rajul sacara mindori toriki saking dhuwure dalan kanat hale ana apa saja iku tunding larakaken apa saja al muslimin ing wong-wong Islam. Tidak diperkenankan membuang hajat di tengah jalan. Sebagaimana dilakukan oleh orang yang tidak beradab sedikit pun dan tidak memperhatikan kesehatan umum. Hal itu telah dilarang dalam hadis. Barang siapa mengganggu kaum muslimin di jalan-jalan mereka, maka wajiblah atasnya laknat atau kutukan mereka. Perbuatan itu sangat mengganggu orang-orang yang berjalan. Sebaliknya engkau dianjurkan menyingkirkan gangguan dari jalan. Nabi Muhammad SAW bersabda, iman ada 70 cabang lebih sedikit. Yang paling utama diantaranya adalah perkataan la ilaha illallah, dan yang terendah adalah menyingkirkan gangguan dari jalan. Nabi Muhammad SAW bersabda pula, kulihat seorang laki-laki yang bebas berbuat semaunya di surga disebabkan oleh sebatang pohon, yaitu penebangan pohon yang ditebangnya dari tengah jalan karena mengganggu kaum muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. 10 wa idza alata nalikane karep sapa sira angtat kula ing yen tom mlebu sapa sira baita ka ing dalem sira faqati mongko kondisi ana sapa sira rijla kang suku sira alim kang tengen wakro lan maca sapa sira doa ing donga
al-warid kang wis kuwarit kang berlaku. Allahumma do Allah ini sak temene kula iku as'aluka anjun kula ing tuan khairul mauliji ing baguse nggon manjing. Bismillahirrahmanirrahim ing baguse panggenan mlebet wa khairul makhraji lan baguse panggenan medal. Bismillah nyebut asma Allah wala jenab mlebu kula bismillah nyebut asma Allah kharaj jenab medal kula wa ala ing atase Allah rabbina pangeran kula wa ala Allahi lan ing atase rabbina pangeran wa tawakkalna pasrah kula sumasamni ulo salam sapa Allah likan sahli sira sumasalim nulu ulo salam sira ala ing atase keluarga sira. Wa fil hadisi idza dakhalta lan alikane mlebu sapa sira ala ahlika ing atase keluarga sira pasalim mongko maca salam sapa sira takun mongko ana sapa sira iku barokatan barokai takun mongko ana sapa sira iku barokai alaikan sira wa ala ahli badil ing atase ahli keluarga sira omah sira. Wa dalam jacilan alikan orang nemu sapa sira dalam omah ahatan wong suci pakul mengucap sapa sira assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Assalamu tambar mata selamatan iku alaina kang atase kita wa ala ibadillahi sholihin atase pira kaula Allah asli kang padha saleh kabeh. Amalan krana ngamalaken bi qauli lan Allah taala fa idza dakhaltum buyutan wasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi barakatan thayyibah. Faida dakhaltum mongko dalam nalikane mlebu sapa sira buyutan ing pira-pira omah fasalim mongko Allah salam sira kabeh alang busi mate ade sira kabeh tahiyatan krana dadi kehormatan min indilang ngersane Allah mubarakan tur barokah thayyibah kang bagus. Apabila engkau ingin masuk ke rumah maka dahulukan kaki kanan dan baca doa Nabi, ya Allah aku mohon kepadamu sebaik-baik tempat masuk dan sebaik-baik tempat keluar, dengan nama Allah kami masuk dan dengan nama Allah kami keluar, dan kepada Allah Tuhan kami bertawakal. Kemudian beri salam kepada keluargamu. Dalam hadis apabila kamu masuk menemui keluarga maka berilah salam, niscaya hal itu menimbulkan barakah atas dirimu dan penghuni rumahmu. Apabila engkau tidak menemukan seseorang di dalamnya, ucaplah assalamualaikum wa ala ibadillah sholihin. Artinya salam bagi kita dan hamba-hamba Allah yang soleh sesuai dengan firman Allah Ta'ala. Maka apabila kamu memasuki suatu rumah dari rumah-rumah ini, hendaklah kamu memberi salam kepada penghuninya, salam yang ditetapkan dari sisi Allah yang diberi berkat lagi baik. An-Nur ayat 61. Allah.